Ngapa ya muda iki? Bingung aku, Tru. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon muda. Dunjuke sik, dunjuke. Kaya apik-apik kok. Pokoknya kutuk to, Gong, kutuk ndasmu. Man-mangkel aku. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem e. Ya mau dipati nganti giloro bakok. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo, kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak kowe. Gong, ora wis didilat bapak nang mbun-mbun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabute nyawaku. Oh, lakon mati. Ayo, tak slenggarake regane iki ku, Dra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong, lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Iso nyawane papat e. Lho. Weh, lah, kowe njabut aku ora mati, tak jabut gedhe.